tetel pul bendinong ngiler carene nyisam kutu keturutan iki nyidam apa kesempatan iki kono perbuatan mas watang kunci embo kawelan gede kode lisano Yono aja ngono kuwi lho Mas. Senengane ku kuwi. Bengi-bengi kaya jalo apa to wiwi? Kenene iki piye dadine? Biru kae kok wi bir ontal nang sing panjake wi. Hey, Mitra Production. Yo wis ah ayu. Ojo kusik ayu dewe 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 kendang ngomong apa sing mbok temeni kendang tak turuti sing tak pengini sing gampang gampang janji kudu keturutan aku pengen pentol sing ono endoke aku pengen pentol sing jopi endoke aku pengen Wis mitolaras.